Yo, corona urung rampung. Iki ono isu maling meneh. Kepiye masyarakat iki engko? Stop. Cuci tangan sih. Cuci tangan. Nganggo sabun ya. Cuci tangan nganggo sabun sih resik. Nggih. Stop. Sik. Lah maskermu ndi? Mboten gadah, Pak. Cangkemmu tutup ana gombal. Ono apa? Ada jatuh, Pak. Argane RT iki enten sing kena corona. Suaramu ra cetok. Bukan madhep rono. Madhep rono. Ajeng lapor, Pak. Ngomong madhep rene ora sopan ngungkuri wong tuwa. Kursimu digeret rono. Jaga jarak. Nggih. Rotor. Bon, Biki. Ya. Ana apa? Ajeng lapor, Pak. Iya. Ambo kula niku mantuk ing Jakarta. Niku watuk-watuk. Ketoke kena wis pun kena positif corona niku. Niku napa dusih mawon, Pak? Ora ngono. Saiki diisolasi mandiri, awake dhewe dianjurkan hidup bersih, selalu jaga jarak antarane aku lan awakmu, ora kok terus diusir. Nek niku nganti ngulari wong sak kampung, Pak RT ora tanggung jawab niku. Ngene lho, kowe aja ngayal tak didoi. Sing didoi iki fisike, tapi masalah rukun warga leh tetanggan ke kancan iki kudu rumaket. Kalau sing wong saka Jakarta ora entuk mudik, ngeman sedulur-sedulure sing ana kampung ben ora ketularan. Oh, ngoten to, Pak. Iya, saiki kowe dhewe. Sumpama kowe lara watuk tak usir gelem. Nggih, mboten purun. Sing dihindari iki penyakite, sing didoi iki penyakite. Makane sing loro iki kudu disemangati. Ben ndang mari apa meneh kita harus jaga jarak karo sing loro kuwi mau. Ngen viruse ora nular. Kalau sing dianjurke saka pemerintah, kita harus jaga jarak. Ora kok ngusir. Sing dijaga kuwi jarake kita karo sing loro kuwi. Rasa iki sing awake dhewe sing sehat, ngikuti anjuran pemerintah, jaga jarak, enek ngomong wae, ora penting ora sah lunga metu. Kalau sing wong saka Jakarta, ora entuk mudik, ngeman sedulur-dulure sing ana kampung ben ora ketularan. Ngono yo. Nggih, Pak. Nggih pun nggih, Pak. Iki
Malah kula nyuwun pamit riyin. Heeh. Ora usah salaman. Iki anjuran pemerintah, awak dhewe rasa salaman sih. Oke, Pak. Nggih, nggih, Bun.